Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi washabbihi ajmain. Qala al-muhaddis rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi fitarin. Amin ya rabbal alamin. Kan apa? Arabku. Arabu aladhi maum al-jujur ini kok nggih? Arab. Karangan Aruban apa Arokubu kula Rokibinu okay. Bismillahirrahmanirrahim. Arokubu kula Rokubi alladhi lahu waladun famata walam yukatin walam yukatin minhu syai'ah. Arokubu utai wadon wong wadon kang kepaten anak ing Arokubu utai wong wadon kang kepaten anak ing kula rokubi kelawan sampurnane kepaten anak ing aladhi lahu kang iku kedue rokob waladun utai anak pamata mongko mati apa walad walam yuqaddim lan orang di siapa ladi minhum saking arqub se'an ing swiji-wiji. Amin. Arqubu alladzi la farada lahu arqubu te wong kang ora duwe anak iku aladhi wong la parata kang ora andisi iku mujud lau ketwi aladhi takongan Abi Hurairah arikazu utawi pendemane jahiliyah bondo pendemane wong jahiliyah arikazu utai bondo pendemane jahiliyah etafinul jahiliyati ikualadi bondo yang butuh kang tumbuh uto tukul apaladi fil ardi ing dalam bumi. Aqof ngan Abi Hurairah. Arikazu utawi bondo
pendemane wong jahiliyah iku adabu emas wal fiddatu lan perak ala dia fiddah khalaqau kan dadekake utawa mencipta ing aladi sapa Allah Allah bin ardi ing dalam bumi ya ma khuliqat ing dalam tinane digawe atau dicipta apa arep ya ma khuliqat ing dalam tinane dicipta apa arep aku ngan Abi Hurairah arangbu alladhi mahum jul-jul latas sabul malaika arangbu utawi kafilah atau untan-untan rombongan unta arabu utai kafilah utawa rombongan numpak unta arabu utai kafilah utawa rombongan numpak unta aladhi ya rabbu mahum kang iku sartane rabbu aljul-julu utai kelinting ejarosun sogirun kelinting lantas habuhum ora gelem ngancani utam barengi ing aregbu sopal malaikat tu para malaikat ikulat sabum ora kelem ngancani utam barengi ing rebu sopo al malaikat tu para malaikat rol hakim fil kuna ngani bni umaroh arok atani uterong rekangat qobla sholatil fajari kan tetep ing dalam saat turunnya sholat fajar ikwat barun nujumi tafsirane dawo Adbarun nujum iku adbarun nujumi tafsirane dawuh adbarun nujum wa minal laili wasabbih wadbar sujud warok atani utara rekangat badal maghrib yang dalam sausi maghrib iku adbaru sujudi tafsirane pengendiko adbaru sujud Ar-ruknu wal maqamu yakutani miyawakidil jannah Ar-ruknu utawi Hajar Aswad Ar-ruknu utai Hajar Aswad Wal maqamu lan maqam Ibrahim
iku yaku tatani yakut karone, iku yaku tatani yakut karone, miyawaqidil jannati saking pira-pira yakute swarga. Aruknu yamanin, aruknu utai rukun iku yamanin, arai negoro yaman. Aruknu utai rukun iku yamanin, arai negoro yaman. Dadi nek sing aruknu dhuwur iku Hajar Aswad karo makom Ibrahim, iku yaku tatani min ya kidul janane sing ngisor iki arukno utai rukun iku yamanin. Dadi rukun sing pojok kidul kulon, dadi rukun iku ora pojok Ka'bah iku jenenge rukun. Nek pojok wetan, wetan kidul iku jenenge Hajar Aswad, sing ana Hajar Aswad iku jenenge pojok kidul. Hajar Aswad kidul wetan. Aja nek sing rukun Yaman iku kulon kidul, apa jenenge? Ya kulon kidul, pojok kulon kidul iku rukun Yamani. Ana sing mriko lor rukun Simali, sing wetan rukun Iraqi ngoten. Pojok Ka'bah kan papat. Sing pojok lor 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 wetan Iraqi. Nek kulon kulon putih lor apa Simali. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-ramyu khairu ma lahautum bih. Ar-ramyu utawi manah nganggo jemparing. Ar-ramyu utawi manah aibisihami. Manah nganggo jemparing iku khairu ma luwe bagus-bagus luwe bagus-bagus si barang atau permainan lahotum kang bermain sapa sira kabeh lahotum kang bermain sapa sira kabeh bihi kelawan ma para manibri umara arrahnu markubun wa mahlubun arrahnu ai almarhun arrahnu utai barang kang digadekan barang kang digadekake unta digadekake wedhus persan susu digadekake padane arrohnu ay almarhun arrohnu utai kewan kang digadekake tumpakan kang digadekake iku markubun kena ditumpaki iku markubun kena ditumpaki wa mahlubun lan kena dipersusune wa mahlubun lan kena dipersusune puri diperah ayarku maliku wa yuhalli awali arrahnu ay adur almarkub arrahnu uti barang kang digadekake
iku yur kabu kena ditumpaki apa rohen binafakoti lawan nafakoi rohen waisrabu lan kena diminum apala banudari puwane kewan kang duweni kapur ida kana nalika ana apa rohan ida kana nalika ana apa rohan iku marhunan digadekake atau digadekan arwah yaumal jum'ah wajib ala kulli muhtalim arwahu utawi berangkat ba'da zawal yaumal jum'ati ing dalem sawise ing dalem salat Jumat ing dalem dina Jumat aeli salate Jumat krana arep salat Jumat ngoten arwahu te berangkat ba'da zawal sawise cenderunge matahari ke arah barat yaumal jumati ing dalam dinane jumat li aili sholat jumat kronar mindek sholat jumat iku wajibun wajib ala kulli muhtalimin ing atase saben-saben wong kang wis balek lanang orang mundur ala kulli muhtalimin ing atase saben-saben wong kang balek merdeka lanang ora ngudur, ora dimundurake. Walau guslu te mandi iku kate sali kaya mandine wong utawa muhtalim minal janabati. Walau guslu te mandi iku kate sali kaya mandine wong utawa muhtalim minal janabati saking janabat rotobangan hafsota arrawhatu walagadwatu fisabilillah arrawhatu utai berangkat setelah cenderungnya matahari alladhi badal zawal arrohatu utai berangkat atau pergi setelah zawal atau setelah cenderungnya matahari ke arah barat walau kodowatu lan berangkat pagi atau sebelum zawal sing roha berangkat setelah lingsir khotbah itu berangkat sebelum lingsir berarti pagi fi sabilillah ing dalam dalane Allah iku afdalu lebih utama minat dunia katimbang dunya wa malan barang fiya kang tetep ing dalam dunya Qaf Nun An Sahlin bin Sa'd Arrihu mirawahillah Arrihu utai angin Iku mirawahillahi saking ngersani Allah
iku mirawahi lai saking resani Allah lan saking perintai Allah. Saking resani Allah, saking perintai Allah. Takti teka porih, oh. Takti teka porih birahmati kelawan gawa rahmat. Wa ta'ti lan teka apa ri bi rahmati kelawan gawa rahmat fa idza ra'aytumuha mongko nalika roh melihat sapa sira kabeh ing rih ngono. Faida ra'aitu muha mongko nalika weruh sapa sira kabeh ing rih utawa angin fala tasubbu mongko aja padha mencaci maki sapa sira kabeh ing rih fala tasubbu ha aja mencaci maki utawa aja maki-maki sapa sira kabeh ing angin. Was'alu lan jalu'o to nyuwuna sira kabeh ing Allah. Was'alu lan nyuwuna sira kabeh Allah ing Allah khairaha ing baguse angin. Mustaidu lan nyuwuna perlindungan sira kabeh. Wasta'idu lan nyuwuna perlindungan sapa sira kabeh bilai kelawan Allah. Mengsyariha saking alane. Angin. Mengsyariha saking alane angin. Khotar dagangan api rera. Arihu tu'athu adaban qamin. Rahmatul akharin. Arihu utawi angin. Iku tobe asu dicolake atau dilepaskan. Iku tobe asu dilepaskan atau dicolake apa ri ngadaban kanggo niksa. Ngadaban kanggo niksa likomin maring kaum. Warahmatalan kanggo melasi. Warahmatalan kanggo melasi al-kharina maring pira-pira wong liya kabeh. Oh. Saroan marang sampun mawon. Arihu tum'atu adaba liqamin wa rahmatan lil akharin. Arihu tum'atu adaba liqamin wa rahmatan lil akharin. Angin itu dilepaskan untuk menyiksa seorang kaum. Dan untuk belas kasihan. Dan untuk belas kasihan kepada orang lain. Arrihu min rahilah ta'ti birrahmah. Angin arrihu min rahilah ta'ti birrahmah. Angin itu dari sisi Allah. Arrihu min rahilahi. Angin itu dari sisi Allah.
yang kadang membawa rahmah dan kadang membawa azab. Fa idza ra'aytumuha fala tasubbuh. Bila kau melihat angin, fa idza ra'aytumuha, apabila kamu melihat angin, fala tasubbuha, maka jangan mencaci maki pada angin. Fa idza ra'aytumuha fala tasubbuha, apabila kamu melihat angin maka jangan kamu maki-maki angin. Was'alullaha khairaha, mohonlah kebaikannya kepada Allah. Kebaikannya angin. Wasta'idhu billahi min syarriha. Wasta'idhu billah, dan mintalah perlindungan kamu sekalian dengan Allah. Saya ulang, arihu mirokhilah, angin itu dari sisi Allah yang datang membawa rahmat dan datang membawa azab atau siksaan. Faidah ra'aytumuha, apabila kamu sekalian melihat angin, fala tasubbuha, maka jangan mencaci maki angin. Was'alullaha khaira, mintalah kepada Allah sebaik-baiknya angin. Musta'idhu billahi min syarriha, dan mintalah perlindungan kepada Allah dari jeleknya angin. Ar-rawhatu wal ghadwatu fi sabilillah afdalu min ad-dunya wa ma fiha aidaha batal sawal. Ar-rawhatu wal ghadwatu, pergi setelah cenderungnya matahari, dan berangkat pagi sebelum zawal, di jalan Allah iku afdalu, lebih utama. Minat dunia wa mafia, daripada dunia seisinya. Arwahu yawmal jumati wajibun ala kulli muhtalimin wal ghusyukat iktisali. Arrah idhab ba'da sawal,
berangkat setelah zawal. Di hari Jumat, karena untuk sholat Jumat, itu wajib. Atas setiap orang, yang sudah baligh, yang merdeka, dan yang laki yang tidak makdur, lanang sing ora dimundurake. Walau ghuslu kang tisali minal janabah, mandi seperti mandinya muhtalim dari janabat. Ar-rahnu markubun wa mahlubun. Ar-rahnu markubun wa mahlubun. Hayawan, tumpaan, yang dibuat atau yang dijadikan hayawan yang ditumpai, mana ya? Itu ini kleru. Ar-rahnu markubun wa mahlubun. Hayawan yang digadekan kok ditumpai begitu. Ar-rahnu markubun wa mahlubun. Hayawan yang digadekan, hewan apa? Hewan unta, wedhus. Hewan yang digadekan itu boleh ditumpai seperti jaran umpamane, dan boleh diperah air susunya kena. Ar-ramyu khairum ma lahautum bih. Memanah make anak panah. Memanah dengan anak panah itu lebih baik. Khair malatu, itu lebih baik-baiknya sesuatu yang kamu main itu. Ar-ruknu yamanin. Rukun adalah arah negara Yaman. Ar-ruknu wal maqamu yaqutatani miyawaqidil jannah.
Hajar Aswad dan makom Ibrahim, makom itu kudu kok kuburan, tempat yang itu batu yang diinjak Nabi Ibrahim ketika bangun Ka'bah, yang itu cap masih batunya itu masih ngecap kaki. Jadi biyen cara biyen saiki yo lift. Biyen durung ana lift ya niku. Watu-watu sing digancik-ancik. Watu sing digancik-ancik Nabi Ibrahim ketika bangun Ka'bah itu ketika sudah naik itu naik sendiri. Makom Ibrahim itu. Jadi makom Ibrahim itu bukan apa? Bukan kuburan, itu bukan loh. Makom Ibrahim itu tempat apa itu? Panggonan sing ge ngadeg Nabi Ibrahim ge ancik-ancik ngono lah mati ora. Watu sing ge ancik-ancik Nabi Ibrahim nalika bangun Ka'bah iku jenenge makom Ibrahim. Aja kok kuburan, bukan kuburan. Arukna wal maqamu yakutatani miyawakil jannah. Hajar Aswad dan makom Ibrahim. Hajar Aswad dan makom Ibrahim itu keduanya yakut. Dari beberapa yakut surga. Ar-ra'atani qabla sholatil fajri adbar nujum. Ar-ra'atani ba'dal maghrib adbar sujud. Dua rakaat yang sebelum sholat subuh atau sholat fajar. Dua rakaat, sholat rakaat sebelum sholat fajar atau subuh. Itu tafsirannya adbarun nujum. Adbarun nujum warok adani badal maghrib. Dua rekaat setelah maghrib itu adbarus sujud. Ar-raqbu alladhi ma'ahum muljul-jul atas sahabul malaikah. Rombongan yang mengendarai unta Ar-Rabbu alladhi ma'ul jul-jul atas sabul malaikah. Rombongan atau apa itu, rombongan numpak unta alladhi ma'um al-jul-jul yang lehernya ada kelintingnya. Itu tidak mau malaikat mendekatnya atau tidak mau menemani. Malaikatnya tidak mau menemani. Malaikatnya malaikat rahmat. Maksudnya kewan tumpaan pirang-pirang wong sing podo numpak onto krono arep bedagang alladhi mal jujur. Orang-orang yang mengendarai onta, yang onta itu ada kelintingnya, maka malaikat tidak mau mendekat. Lates sabu mul malaikah, maka malaikat itu tidak mau mendekatnya. Mereka ada kelintingnya kuwi. Tadi
kelinting termasuk mimazamir syaitan, termasuk sulinge setan. Makanya setiap kloningan ini mesti dibarengi setan. Ono ning nong ning glung wonten niku ana sing gludek. Kaya ngoten niku disertai napa? Setan. Innama kulli jarasin niku ana kati setan. Termasuk niki ar-rabbu alladzi mahum lul-julul latasabul malaika. Tumpaan-tumpaan atau wong-wong sing padha numpak unta, orang-orang rombongan, rombongan yang pada numpak unta, tapi untane itu diberi kelinting. Nah ini latasabul malaika, tidak didekati oleh malaikat rahmat. Dalam arti malaikat sebagai pembawa rahmat tidak mau menemani, menyertai jul-jul apa itu hayawan tumpahan yang ada kelintingnya. Jadi yang ada jaran, apa sapi, unta, badani. Nah, tumpahan-tumpahan kewan, dikai kelinting gulune, itu malaikat, malaikat rahmat, tidak mau mendekat, tidak mau mendekat itu. Jadi lianau isbunaku supaya kau jaluhi anan dawab makro malamnek berkoapa iku termasuk mimaza miri syaitan, termasuk sulinge setan bala malaikat tuh ditu sebalik. Bismillahirrahmanirrahim. Arikazu adzabal fiddah. Rikas adalah emas dan perak yang disembunyikan di dalam tanah. Yang telah diciptakan oleh Allah di dalam bumi, ketika Allah itu menciptakan bumi, gampangane bondo emas, bondo perak sing dipendem nang jero bumi iku simpenane utawa gampangane iku digawe karo Gusti Allah. Di arikas alladzi adzhab wal fidh alladzi khalaqallahu fil ardi yauma khuliqtu. Jadi emas perak yang diciptakan Allah di dalam bumi itu termasuk apa upama kok diambil kono zakati dewi. Sudah dulu malah salih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.